Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng pepanggihan malih kalian channel Trivida. Ampun kesupen subscribe, like, komen, lan share channel ini. Mugi-mugi bermanfaat. Matur nuwun. Pawarta basa Jawa. Pawarta yaiku menehi katerangan marang wong akeh kanthi lesan utawa tulisan. Titikane pawarta kang becik. Setunggal publisitas. Nulis pawarta kudu nggunakake basa kang komunikatif amrih gampang ditampa para pamaos. Loro, aktual. Pawarta kang ditulis kudu pawarta kang isih anget satemah nuwuhake rasa pengin ngertine gedhe marang para pamaos. Telu, objektif. Pawarta kudu ngemot fakta saka sumber kang bisa dipercaya. Papat, ndudut ati utawa narik kawigaten. Prastawa ing pawarta kudu bisa narik kawigatene para pamaos. Unsur-unsur pawarta. Unsur-unsur pawarta ana 5W lan 1H. 1W. What? Apa isine pawarta kasebut? When? Kapan dumatine prastawa? Where? Ing ngendi kedadeyane? Who? Sapa kang ana ing pawarta utawa sapa sing ditulis ing sajroning pawarta? Why? Genea. Kepriye? Bagaimana? Genea bisa dumadi prastawa kasebut. 1H. How? Kepriye prastawane dumadi? Tuladha pawarta. Syukuran kapilihe Revi Ahmad Zuhair minangka Ketua Gerakan Mahasiswa Nasional Indonesia utawa GMNI Surabaya Jumuah tengah wengi 21 Agustus kuwi dikagetake dening tekane konvoi sepeda motor menyang lokasi acara Wisma Marinda Kecamatan Sukolilo. Watara anggota GMNI cacah 30 sing lagi ngrahapi tumpeng lan panggang ayam mau mandheg anggone Kembul Bujana. Gladi utawa latihan kanggo para siswa. Golek ana unsur-unsur pawarta ing tuladha pawarta kasebut ing dhuwur. Matur nuwun, selamat belajar. Katen materi pawarta basa Jawa. Wonten kekiranganipun, kalepatanipun kula nyuwun agunging samudra pangaksama. Matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.